nak kono tengah-tengah iku lho. Kan wis gak kuat. Lo gak usah dipateni bilang bisa. Iya enggak. Halo. Halo. Bisa langsung dah wis dah. Ya apa ngomong apa sih? Ya itu halo. Ya wis lalu. Tek. Enggak ada suara manual. Iya, iya. Halo. Balik mana karo kita. NFC Naupal Faisal. Cara Oras. dina iki wayahe ngrayakno 1704 views. Asik. YouTube Shorts. Nah, bagi awakmu sing gorong menjelajah sampai YouTube video, oke lah, sing lumayan akeh. Nak YouTube Shorts. Iya. Terus TikTok ambek IG. Nah, tadi dhewe wis nggawe akun Instagram sing jenenge apa? Cilian kabeh. Jalan kabeh. Begitu juga TikTok dan YouTube. YouTube. Iki kan mari. Aduh. YouTube. Cilian kabeh tanpa spasi. Iya, kabeh. Cilian kabeh. Cilian kabeh tanpa Langsung spasi. jalan kabeh. Wis segera kunjungi platform kita dan Follow, subscribe, komen sing akeh. Share. Lalu Share. Jangan lupa share. Share nak mene kanca sebayamu. Oke. Kak Dewi nang bisa gitu. Iya, kok akeh wong lewat Iya, rame rek. Dadi anak jalanan ngene. Iya, saiki Iya, tadi disclaimer iki kudu green screen iki ya. Iya. nah iki Langsung. asli. Gak percaya. Asli. Reno. Loh kan? Reno. Ayo. Loh, njaluk difoto iku. Nek ngono njaluk difoto. Action. Action sih. Oke. Asli ya. Asli. Awas. Awas yo. Awas. Yo gak tembus kan? Lewat kan ngarepe kan. Iku mau duduk AI lho ya. Itu Itu iki. Asli. Tradisional. Jadi desa iki nanti, Pak. Dewi sekarang lagi ndek jalan penilih Pandai kan. di dekat Masjid Al-Akbar. Iya, cuma juta lah barnya. Dan di sebelah Vinsmart. Ya, Vinsmart. jenenge iku dalan penilih kayak teman iki apa jenenge gange pandean. Oh, Nggih. Jalan kayak anak sing amun delok. Lho Mas iku ngarep omahku Mas. Ah, Ngarep nah. gangku Mas. iya Mas. Langsung marani ae. Marani langsung. Kene. Iki mari tek langsung tak upload yo. Langsung tak upload. Enak ae. Langsung upload iki. Oh Mas iku rukoku iku Mas. Iya. Kayak ngono. Iku sampean sing ruko pagere biru kan, rolling dari biru kan. Ono telu papat kan? Dulu papat. Iya, iki papat. Lore papat. Iya. Hoi, Cuk. Ya iki saiki nak ngene ngopi iki kan, iki kan ono ngopi kan. Ono buku. Ono buku. Andre Yuji Ahui. Yes. Guys layake anak muda. Pemane saiki malam Sabtu kan? Bener malam Sabtu. Saiki nak ngene kopi warung Bagus. kedai warung kopi Pak D. Pak D Agus. Pokok Pak D. Pak D sopo? Lah langsung ae. Arane nak sebelahe Masjid Al-Akbar. Pokoknya Sandengi pandean. Pandaan 2. sak gorongnya Vinsmart lah. Ono ruko biru barangnya. Parahnya. Enak kopi nih, Cok. Iki sampe entek lho. Tak ndisi lho. Tak ndisi, saking enake. Saking enake. Kayak kene iki. Sik rame. Kayak kene iki sok dadi iki base camp kita. Basecamp. Base camp. Iya kabeh. Kan sik gak ono sih wong cangkruk nek kene. Iya. Nah, dengan ade ono sing cangkruk nek kene. Pasti aku nek kono kok ono iku. Nah. Sing gawe gedean kabeh nek aku. Iya. Taruh. Ono iki nih, Cok benere. Oh, iya, bener. Ilang kabeh. Ganjuk kaya Om celot tuh. Aku menitik kok Mas, aku menitik kok Mas. Monggo sing pengen tik bareng. Soale asline ak dhewe iku wis nge-planning. Ono lah tempat sing biasa nak dhewe iku cangkruk. Nah, sebelah kono nak jembatane yo. Nah, jembatan. Nah, jembatan penilih. Nah, Jembatan jembatan penilih penilih. iku ono ya wis warung ngene sih. Warung Pak D. Pak D2. Oh, Pak D2. Iki kono Pak D1. Ada satu. Tapi Embo yo emang ak dhewe terakhir kapan itu? Coba awakmu wis terakhir. yo aku ambek
koncoku sih. Kapan ya? 3 minggu lalu. Bisa ono itu. 3 minggu Ya lalu. ono, Bisa ono, ngopi kan? nak kono iku nak Nah, jembatan. saiki berhubung gak demo iku Rono, Rono, gak ono. Kering paling mau ya. Iya Diganti paling sego bebek. Oh iya. Ya iku paling Pak dodol sego bebek. Kita sego bebek saiki. anake paling sing dodol. Paling. Ponakane Nah, yo berarti. berhubung nak Masuk kono. angin dah. Masuk angin dah. Berhubung masuk angin rek. Cik, tidak. Waduh, jauh sumpah anak gini. Soalnya sebelah kali. Iya. belakang. Nah, sing pas dinginan nih kan kita sempet take nang ngene Riverside Penele. Riverside. Cuma Iya. Iku sih. nah, iku pas isuke, Iya. tiba isu. Nah, iki pas begini view-nya kayak gini. Itu hal yang sangat disayangkan ya. Lo tetep apa? Iya. Ayo. Oke. Kita merek kenal pot iki rek. Metik loh Pak. Senen Cuk. Metik standar. Kudune ku aku sing nyeneni awakmu kabeh. Waduh, apa iki, Jo? Tuh, Delok nah. Kopiku. Iki, Jo. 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 Kopi Nopal. Lanjut. Kopimu Tor, angkat Tor, kopimu Tor. Kopi Utara. Oke, kita lihat perbedaannya. Oke, Apa wis, perbedaannya? Kak Ya. ngelak iki saking ngelak. Apa jelas nih perbedaannya Nah. bau sih gak nangkep aku. Semakin anak kene iku semakin rendah kopi, iku semakin menjelaskan siapa dulu yang datang. Anjing. Soalnya jujur aku ya rada Jujur? kecewa iki mau. Pe gak sidotek iki mau. Soalnya rencana Gitu iku yo. jam 7 lah paling jam 7. Itulah. Jam 7 soalnya ngomongnya mari maghrib kan relatif yo. Yo. Biasanya jelas mari sih. maghrib mesisan mari isya kan. Wis lah jam 7. Jam 7 tutuk kene aku isan. Tutuk kene takut ndelok jam 7 iki rek. Telepon wong loro iki. Tak telepon iki sik Nah, nopal aku sik siap. pertama. Kan di sini. Tak telepon sik pertama iki kene. Nunduk sik Jo di sini iki Jo. Iki kene tapi ya sik gak jelas lho iki budal apa gak. Nah mari ngono gak suwe. Ya wis yo. Aku ngenteni tak kira iki gak suwe budal 30 menit lah paling ya. Takut pas. Hitung-hitung jam 7:30 lah ya. Iya. Enggak. Enggak. Mek nyapa tak Monggo. sorry. Lho. Ya iki cilik aner. Pilih anak. Mereka ning sisan. Cilik aner, Cuk. Ya siki akhirnya kita baru sempet take iku jam 09.00 saiki. Disclaimer mana? Iki anjing jalur lintas provinsi yo. Iya. Jadi akeh Pantura iki. Pantura. Jadi akeh kendaraan lewat. Nah, makane Sorry. mau iku ono sing telat. Waduh anjen iki. Sumpah. Bener itu. Ono sing telat iki waduh. Emang waduh. Cuman aku teko sik kebetulan karena aku iku lebih cedek teko nggon. Iya bener. Budalku iku lebih cedek. Cuma omahe mereka iki lebih adoh. Dadi ya wis lah, akhirnya baru iso tek jam 09.00. Kudune asline jam 09.00 iki wis turu sih, Cuk. Wis turu. Maaf. Jadi kami Kenapa? N dan T, Novel dan T, Ente. Tara, And Ente then I try. mengucapkan mohon maaf Atas keterlambatan kami, Mas F F, Faisal, Mas F. inisial F. Yes. Cuk, bakul borak aja Cuk, ada inisial Cuk. Inisial. Ya kami minta maaf. Jadi ada delay rekaman. Delay rekaman. Iya. Rekaman. Mohon maaf sebesar-besarnya. Nah, asline yo hal kayak ngene iki wis peng 5 paling. Iya. Peng 5 terjadi dan awal kehancuran cilian kabeh iku wis terjadi 5 kali yo. Makanya Kali. awal kehancuran yang kelima saya. Yang kelima. Berarti awal. Awal-awal terus gak hancur-hancur lagi. Soalnya apa? Kan iki demi kalian. Demi kalian. Cileana. Demi kalian. Sedep. Mas yo kene ditempa beribu masalah, Iya, diterpa beribu Dikepui. rintangan, dikepui. Ini tetap bersatu, Jo. Iya, iya. Jo, peluan Oh, iya, Jo. iya. Tetap bersatu. Gaya awak kabeh. Ayo. Kayak kalian kabeh. Silakan. Cileanas.
Aku kan enggak ada dulu. ABK rek iki. ABK ya rek iki. Anjuk pembukaan tok 15 menit, Cuk. Enggak kan 5 menit kan. Ya wis. Saiki gak dhewe bahas apa? Oh. Rame nih nang kono. Gak Cuk, iya. Yo iki gak sih disclaimer ae sih sing gak dhewe ngitik terus. Enggak usah lagi. Gak usah ta. Enggak usah. Oh iya, iki akhirnya ono disclaimer. Iki ku ak dhewe pertama, baru pertama nak kene. Dadi lek semisal ak dhewe rada ono canggung ta ngomong wedi ngomong apa. Ya, Iku apa yo? Rasa sungkan nak dhewe. Ya. Lek dhewe cek tas ya iki. Baru pertama cangkruk nak kene. Dadi yo ya wis lah. Ya apa yo? Ya sak luwese kita ya lah yo. Luwes kok. Luwes kan? Luwes kok. Lu mau kenal gitu. Jare Faisal. Ida. Iya awakmu loro luwes, aku genteni ket mau. Oh, Jamur. Jamur, aku sing jamur mau. Oh iya, sorry. Iya lah aku urip nak zamane Wali Songo wis oleh tongkat kan. Aduh, aja dengan sesmana aja. Asu. Iya, Jawa Sunan Kalijaga ngenteni suwe. Iki teh oleh ilmu, Cuk. Oh topo. Topo. Sido, top Sido topo. Iya rek, dadi kene kan selain duwe sosial media YouTube, TikTok dan Instagram, kene ku yo duwe Spotify. Dan Spotify iki awal tonggak perjuangane cilian kabeh. Nah, tapi nek nang Spotify audio only. Tanpa visual. Nak kono yo wis ana 20-an yo. Iya. 60-an. Wis coba cek ae lah langsung cek Itu langsung. wah, recommended sih OKJ. Yo recommended lah. Apa maneh Sing mau topo iki? Topo, wah, OKJ sumpah. episode terbaru iki. Iya, lucu coba delon sumpah. Cobaan dhewe. Dan nah Spotify ku gak kalah lucu. Ayo. Oke, noted ya. Noted ya, catet. Wakit aku sumpah. Catet. Cuk, Nah Spotify ku gak kalah lucu. Catet. dua. Ya. Nah Spotify ku gak kalah. Ayo Pak, bagaimana dah? Wes. gak kalah seru lah. Iya, gak kalah seru, gak kalah lucu. Pembahasannya Wis rek iki standar rek.